Loh, glo. Usaha lele ana 13 taun, bising nggo engklek gawa ning pasar, saiki jos gandos sedina ora mati 3 juta resik glo. Niki Butamsir niki glo, Butamsir iki tua kaya raya, muda masuk surga, muda masuk surga. Salah ya. Anak ora dimanja niki. Wah, niki Pak Ditamsir niki, ini penghasilannya sedina ora mati 2 juta, 3 juta niki lho. Wis, sampai ra iso ngitung duit lho. Bakul lele, bakul iwak, wis, iwak kabeh ana pokoke ning kene, bibit ana paling murah sak jagat. Paling murah jagat nggih Pak Ding nggih. Paling murah sejagat lho. Iwak hias ana. Iwak lele, benih ya ana, konsumsi ana. Kene lelene pakane pelet ora pakane tai apa balungan-balungan sapi, pakane jos kene pokoke. Pakane kene pelet lho. Iki bose Pak Tamsir niki. Niki wah wis pokoke jos niki lho. Paling sugih sak Tegal Sari nggih. Wah wis pokoke jos gandos. Pak Haji Tamsir. Loh. Loh iwake glo-glo. Iki sak kolam iki iso ngasilke sak yuto enten mboten Pak De? Enten. Oh, sak yuto ana ngasilke sak yuto iki. Kolame nek 50 kolame 50 yuto iki sewulan wis. Dan munggah kaji pendak wulan pokoke iki lho. Eh, sing arep melu-melu ternak lele, ternak iwak hias glo. Nah iki sakmene regane 2000 iki pendak dina do ngendhok ngono wis hasile wis pira iki wis kan. Niki lele konsumsi nggih Pak Ding nggih. Oh, konsumsi niki. Nah iki lele konsumsi. Pakane pelet nggih, pakane pelet tutup pakane jeruan-jeruan apa ayam iki pakane pelet iki. Pokoke kene jos. Sehat, bergizi. Ya. Monggo tenggene Pak De Tampak De Haji Tamsir. Tegal Sari Karanggedhe Boyolali. Wes pokoke wah, dhisik rekosane ra umum saiki kepenak turu kepenak mangan kepenak. Tinggal turu-turu duit teko dhewe wes. Wes ora sobo pasar wes pokoke. Wah, cilik aku dhisik iki wong paling jos pokoke. Yes, wes. Kae domoro nang omah dhewe-dhewe. Wis ora wis ra suci nek nang pasar wis. Pokoke nek arep tuku mrene yo pokoke. Duh, glo. Oh, niki glo. Pokoke sak cidukan ngono wis muni 10.000 ngono ta. Lho, kae glo pelanggane setia kae pendak dina tuku terus kae. Kae yo cepet sugih kae. Lho, kae juragane sing gedhe iki dijimu, ane golek sing akhir-akhirane cepet gedhe. Lho, iki juragane Lamongan Solo 3 iki lho tekan kene iki lho. Wong e ganteng tapi ora payu-payu jare iki lho. Wes. Nah, iki sing bibit emas lho. Bibit emas sekali meletek iki didol payune larang lho. Lho sing tuku Luna Maya barang tuku rene Luna Maya glo niki Luna Maya. Oh. Ya Dik ya, ha Dik. Nah iki tak lebokke YouTube Dik, engko terkenal Dik lho. Lho, usaha kecil tapi menjanjikan. Ini Pak Mas nggih Pak Ding nggih? Niku Komet. Oh, Komet. Niki jenenge Komet tapi ra iso mabur ning langit nggih Pak Ding nggih? Iya. Yes. Pak Ding sampe ngitung ra iso glo wong tuku sampe ngeroyok, wong tuku kok ngeroyok ya jan kebangetan tenan no. Saking iwake akeh kebangetan lho. Sak kolam limune hasilnya sak yuto iki padahal 50 kolam. Dan dodol lele ora bakalan rugi. Tuh, lho, niki iwak komet, iwak emas, iwak koi. Iwak koi nggih enten nggih Pak Ding nggih? Koi. Wah, enak. Oh, lengkap. Iwak koi sing mboten enten lumba-lumba tok nggih Pak Ding nggih? Lombane. Ah, lumba-lumba sing ora enak nggih.